sinten nggih? Niki Mas TB. Mas TB. Pun pirsa TB niki napa? TB niku napa Mas Lendro? Telek bebek. Oh, telek bebek. Tawapuk cangkemmu pisan. TB telek bebek. Lah apa lho iki? Kuwi lho jeng dalu, Mas. Wilujeng dalu Mas. Jangan mboten panggih. Ya lama tidak jumpa. Temu pisan dateng Tulungagung mriki desanipun Suruh Kidul nggih. Betul, Suruh Kidul. Kecamatanipun Bandung, Kabupaten Tulungagung. Sowan tenggene Bu Hajah Saminah Ramli. Iya. Sembodo anggenipun wayangan dalu punika. Ngaten nggih Mas TB. Ngerti nek penontone sing teka akeh pinggir dikeki nggon nguyuh sakmene dawane. Sik-sik to, nggon nguyuh ndi? Wong kuwi lho kali ngawur ae lho Kayane iki. pipis kan terus pewenak langsung cur ngono. Ora dicedhakne masjid, mergo masjid wis ana apa ki kamar mandine dhewe, Mas. Nggih. Kula nembe niki sewanteng tenggene dalemipun Bu Saminah. Ngaten nggih. Kula nek kalih Lurah Suruh Kidul niki pun wapal sapa? Pak Setianto. Awakmu karo Pak Lurah kene iki Lah kanca plek, kanca kentel. kanca ning ndi omahmu Tuban karo Kyai Tulungagung lho, Mas. Nek ora percaya takono Pak Lurah. Kuwi ben-bengi karo aku ning Gunung Bolo apa tau mulih. Dah wis edan keku. Nyapa lho? Nyapa Pak Lurah kok yayaan teko Gunung Bolo barang ki lho. Kowe ana suwi ngapa? Ngene iki tontonan gawe tuntunan lho Mas Lendro. Nggih, ngertos. Kok iso lurah yang ibaratnya mempunyai jabatan besar mengayomi warga masyarakat kok trimo mbok parakne ning Gunung Bolo? Kuwi pucuk pimpinane desa lho, Mas. Betul. Mboten jenengane kok nesu napa? Lho nesu ora trimo ya seorang lurah ya Mas Lendro ya. Nggih, no. Seorang lurah hebat terpandang dadi patuladane warga masyarakat. Mulane pikirannya tuh jangan berpikir negatif. Jangan negatif piye wong mbok parakne ning Gunung Bolo iki nggon apa jajal? Ayo, mesti Pak Lurah teng mriku niku menehi sosialisasi Lho, kok bahwa di Kabupaten Tulungagung itu harus bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. lo hebat berarti neng Komplek ning Tulungagung wis ra ono. genek. Mergo saiki zamane online. Dadi Kowe ku padha tak tonyo lho iki. Kowe iki lehmu ngomong wah niki dagelan niki sak geleme dhewe. Nggih. Wong ora mikir sing nimbali sapa sing ngaturi rene iki sapa. Ngerti lho sapa sing nimbali awake dhewe iki. Bu Hajah Saminah Ramli. Piantune sing ndi? Orangnya yang mana? Kamu tahu enggak beliaunya itu? Apa? Beliaunya Bu Sarminah, ayo. Nyapa? Beliaunya yang mana kamu tahu enggak? Yalah ger wedok lah wis Bu Hajah sama. Wis anggere wedok iki lho. Oh nika lek lenggah teng mriko nika. Nggih Bu nggih. Nggih lho. Hajah lho Mas. Kowe kok lho sing aja sing ngawur iki kowe sing nimbali iki Bu Hajah. Wong napa ki wong Islam jangkepe ku nek wis nindakke hajah utawa haji. Mergo wong kaji niku ora gampang lho nggih Mas. Leres. Sepisan kudu nganggo ragat bondo donya sing akeh. Nomor loro niku ragat nggih tur niat. Nggih. Duwe ragat nek ora niat ora mungkin iso munggah haji dadi hajah. Dadi haji kuwi piye? Ragat karo niat Abot. abot. Dadi haji ku saiki gampang. Haji umroh iki angel lho Mas. Ora usah kowe duwe ragat, ora usah kowe dadi wong mampu, iso umroh karo munggah haji ku iso langsung. Ora iso. Bakulan es teh. Kowe kok ben dipisui goblok, sesuk kowe umroh. Kowe ngawur ae. Oh kowe ora tau delok. Kok iso tekan dindi. Kowe malah tekan dindi lho kowe iku. Nggih, sewanteng ngene Bu Hajah Saminah Ramli. Betul. Iki wujudnya apa Mas? Syukuran. Tasakuran. Leres toh, beliaunya tuh piantun Kalimantan. Ya. Sampun karoyo-royo pinarak lenggah wonten Tulungagung. Nggih. Beliaunya Bapak napa niki Asis Ramli. Bapak Asis Ramli. Beliau tuh asli mriki. Iki beteke tresno karo warga kene, Mas. Leres. Dianake tasakuran wujud rasa tresnane karo warga kene. Mula diarani tasakuran. Wis ana dalile ngene iki. Kaya sing dionekke Bu Hajah kala wau. Nggih, ingkang ngaos wau nggih. Dalile la isakartum la azidanakum wala in kafartum inna adabila sadi. Ora mudeng pucet kowe, ra ngarapal wong gundul ngene. Lho telek bebek kuwi to, Mas? Kene iki. Apa artinya apa? Lah, La isakartum lho. la isakartum la azidanakum wala in kafartum inna adabila sadi. Sampeyan ngerti artine apa ora? Lho ngerti no? Piye aja Jal? Sok sapa sing syukur marang Gusti Allah bakal ditambah nikmate, sok sapa sing kufur ora gelem nyukuri nikmate Gusti Allah nampa siksa sing pedhi. Bener to Mas Lendro? Betul, Mas. Ki syukur wae, kruyuk wong loro. Dalang ya Gus,
cedak masjid, Mas. Khairumnas angfauhum linnas. Oh, apa kuwi? Kuwi apa? Sapi-api menungso ki sing wis tau dadi linmas. Hei, Kowe ra pengalaman. apuk. Apa artinya apa? Sebaik-baiknya orang itu harus bermanfaat bagi orang lain. Lain sakartum mau lho. La isakartum la azidanakum wala in kafartum inna adabila sadid. Sing artine Sok sapa syukur bakal Ditambah nikmate sing kufur bakal entuk bembondo utawa apa adab sing luwih pedih. syukur. Ora apal kowe. Ora apal. Ngene iki termasuk nyenengke wong sedekah rasa, sedekah karo kanca-kanca yoga. Leres. Ngene iki sok ben swarga panggonane, Mas. sapa? Buajah to ngeten iki. Buajah. Lah kok iso? Mergo nyenengke wong. Ah. Nyenengne wong kuwi mesti ganjarane Swarga. Contone nyenengke dalang bengi ki iso tanggapan. Heeh. Swarga Sinden-sinden entuk rezeki. itu rezeki swarga. Yoga-yoga. Entuk rezeki. Munggah swarga. Dadi sing gawe senenge wong akeh Munggah swarga. Heeh. Buajah Saminah Sok ben munggah swarga mergo nyenengke warga sing mirsani iki. dalang Ya nyenengke wong akeh swarga. Dalang menghibur warga masyarakat genah swarga. yoga Swarga, Mas. sinden Swarga. sapa wae sing nyenengke wong akeh Bakale munggah swarga pun Pas pas niku rumus betul apa saja yang menyenangkan orang lain itu mesti pahalanya besok dicadang karo swarga. Oh. sampeyan nek krungu malaikat lambene sampeyan ditapuk rasa balik bare. Lah iso ditapuk. Sampeyan kaya kemeruh keminter sampeyan. Bener to Mas Lendro nggih? Sapa wae gawe senenge wong akeh mesti Swarga Mas TB. durung karuan. Kok mesti durung karuan lho. Sampai ngerti cawe wedok sing nggone Gunung Bolo. Kuwi bendina gawe senenge wong akeh gek murah 200.000 rong dina ora wengi sak pijete. Kok sampeyan ora tau rono lho. Lah jalan iku mlebu swarga apa ora? kowe iki aja ngawur lho, Mas. Dagelan nek ora SDM rendah ngeten iki. SDM-nya rendah nih, dicak momongan gak sambung. Mas Andi. Mbak-mbak sing ning Gunung Bolo kae nyambut gawe kae mawa pamrih golek duit. Heeh. Nyenengne wong akeh ning isih duwe pamrih. Oh, dadi nek pengen mlebu swarga Nyenengne wong akeh ora usah gawa pamrih. Pamrih. Ya to Mas Lendro? nggih ora usah arep-arep duit. Ora sarep-arep duit. Ngono lho. Lah sampeyan teng mriki dadi apa? Dalang no menghibur warga masyarakat nyenengne wong akeh. Nyenengke wong Wong akeh genah swarga. ning ngono sampeyan kok bar mayang mulih ora disangoni karo Buajah Saminah. Sampeyan ikhlas apa ora? Ikhlas warga gak ikhlas neraka. La ing saka apa mau Mas? Bo telek ra mudeng. La ing sakartum Lho, aku kan dalang menghibur masyarakat ya Mas Lendro ya. Lah Lah, iso gawe guyune masyarakat, bungahe hatinya masyarakat swarga. bar dalang mulih ora bayaran. Ikhlas apa ora? Jare nyenengke wong akeh kudu ikhlas tanpa pamrih, ora arep-arep duit. Sampeyan bar dalang mulih ora bayaran. Ikhlas apa ora? Ah jawab plonga-plongo. Nek perkara duit kok antep tenan sampeyan iki. Kowe aja ngawur lho iki kok. Iki dalang lho iki pucuk pimpinan Belanono tak kundro belanono. Dalang niki perkara agama lho Mas. Sampeyan kan mau ngendika, sapa wae gawe senenge wong akeh kudu ikhlas tanpa pamrih ben mlebu Swarga. Lah sampeyan teng ngene gawe senenge wong akeh apa ora? Gawe seneng wong akeh menghibur masyarakat Bandung. Kudu ikhlas. Ikhlas Tanpa pamrih. tanpa pamrih Mas. Bar mayang ora dibayar ikhlas. Ya ora. Alah neraka sampeyan iki. sampean ora bayaran. Neraka to Mas. Sik, nganglokne dalang. Kowe padha bengi iki apa tugasmu? Nyenengke wong akeh no. Dagel nyenengke wong akeh. Iya. Lah nek bengi kuwi kowe apa ora bayaran piye? Lho, Ikhlas lillahi taala swarga yo apa Mulai ora bayaran. ikhlas swarga apa neraka Kok iki? kedel men Ndro? Lho, ngapa ora kendel? kowe ora bayaran lho, Be. Ikhlas. Lah aku piye, Be? Lho, ngapa kok mikir? Lah kok kedel men ora bayaran kok iso mulai kok iso ikhlas nyapa? Kowe kok ikhlas kok kedelmen kowe? Lah wis lunas lho. Lah mosok lunas kon njaluk neh. Yo. Mas TV kok aja sak gelemu dhewe iki sini bali Buajah. Aku tipes mak teratap iku lho. Nek ngantek bengi iki ora jendes bayar aku piye yo. Mulane apa-apa takonan dhisik lho. Lah kowe ngelok-ngelokne dalang bagus sih sak ngalam donya. Bagus apa mlebu neraka wae kok bagus. Neraka nek bengi iki ngantek kowe gak cetha bayar aku ora kacau. Lah bayarane awake dhewe iku mesti gedhi. Lho, Adem-adem malah gubudi to. Wis hernia kowe.
Priksana lho, Pakku mbiyen matine hernia lho. Iku Pakmu hernia kucuk iku kuwi lho melu donga pangestu awake dhewe nggih Mbak Cangik, Mbak Limbo. Muga-muga beliau sakeluarga Baja Sarmina Ramli dipun paringi panjang yuswa, pinaringan rezeki tur barokah. Amin. Kuat momong anak putu. Mula pun jelas kok Mbak Cangik. Kados pundi Mas Lendro? Kesuksesan dari keluarga itu terdiri dari seorang ibu. Piye carane mimpin, piye carane nggone jejeg ning nggone rumah tangga. Leres. Wanita perannya penting ya Mas ya. Betul. Saya panjenenganipun Bajah. Mula sing diarani ibu ikhtiar bisane utama. Anake jelas. Putra sing nomor 2 dadi dokter. Dokter. Sing pertama jadi pengusaha, nomor 3 meneruskan Bapak Aziz Romli. Iki cetha mergo napa? Nyuwun sewu lho, kula kok niki ngajari niki mboten niki ning sharing kula. Sharing. Bajah iki iso sukses mergo ibu iki iso nrimo apa sing diparingne bapak. Duit pira-pira iki ditampa. Betul. Tur nek bapak swargi mbiyen iki nek blonjo jelas kaya aku nyuwun sewu. Pripun Mas Lendro? Nyambut gawe kaya ngeten iki entuk blonjo diblonjo karo Mas Lukman. Ngeten iki blek teko omah tak kekne bojoku. Langsung kabeh mbok kene bojomu. Mergo kula nulas kali Bu Aziz nyonto Bu Ramli. Bu Ramli. Biyen garwane langsung biuk. Biuk mula sukses panjenengan dalang ngeten iki. Dalang sok aku nek wis rabi. Lah karo sapa? Karo kae yo putus ngono lho kaya. Wah, sampean rabi karo sapa? Saiki karo sapa neh? Sing karo Kediri yo putus. Karo sapa? Aja ngomongne karo sapa. Ibarate adewe nyambut gawe. Nyambut gawe, Mas. Nyambut gawe entuk kaya langsung tidak usah memikir panjang. Biuk petutut ning wong wedok. Wong lanang sumbut, wong lanang sembodo. Sampean umpamane ndek bojo bar mayang dalang entuk duit sampean kekne langsung mau berdalang entuk 10 juta 20 juta. Biuk petutut ning wong wedok. Kabeh, Mas. Sampean ki lanangan cap opo jane sampean? Lho piye to Mas? Sampean iku secara tidak langsung kuwi malah marahi bojone sampean tumindak elek. Kowe rungokno kuwi. Lho, sing iso elek iki piye to Mas? Apa itu? Nyuwun sewu Menafkahi istri. Lho, nek umpamane seorang istri kados Bu Saminah Ramli, piyantunipun imanipun kuat, daringane apik, dikei blonjo pira-pira karo bojone iso disimpen kayane. Dajal nek wong wedok sing imane ra kuat, daringane elek, kuwi malah nyilakakne wong wedok ngekei dhuwit akeh niku. Lho, kok iso nyilakakne to Mas? Jelas nek wong wedok ndek dhuwit akeh, mlebu ning gone salon, rambut dikrimbut. Krimbat. Mas. Rambut iki kerimbat ya Mas. Krimbat kok iso krimbat. Krimbat niku no perawatan apa? Rambut. Krimbat niku perawatan apa? Rambut. Lah nggih mestine niku krimbut, nek krimbat niku perawatan bathuk. Oh, nek krimbut perawatan rambut lho. Lho, paham ora kowe iku? Wong kowe ora tau pegawe salon lho kok ngeyel. Terus. Dikeki dhuwit pira-pira akhire apa-apa ditukoni, awake saya melar, saya lemu, gampang kena penyakit. Bergaul dengan teman sobore ini dugem akhirnya tumindake elek. Ngono iku bener ora wong lanang? Oh iya, pengen apa langsung tuku. Nah, pengen apa langsung tuku. Akhirnya gak jaga kesehatane awake lemu gampang kena penyakit. Sing salah sing lanang apa sing wedok? Sing lanang mergo ngayane terlalu los. Lah niku. Lah nek sing bener piye? Contoh kula. Sik lho kok nyontok kowe iki lho piye? Aku mamane bengi iki tanggapan entuk blonjo 2 yuta. Mawane 2 yuta kecekel tangan cek teko omah takekno bojoku 10.000. Sik to, ki bener lanangan kering. Lho kok iso kok 2 juta kok nggur 10.000 lho. Lho jenengan gak ngerti bojo kula. Lah bojo kula bendina takeke 10.000. Iku iso nyelengi 5.000 sedina. Bojo irit. Bosok bojomu irit, kalah irit Honda Supra karo Biti kalah irit karo bojoku. Karo motor Grand kalah irit bojoku. Kok 10.000 iku iso nyelengi 5.000. Kok gek busine ngobos bojomu be? Opos biatukmu ngono bojoku apik. Bocah iku primpen. Mongko 5.000 jenenge wong ki gak sedina mangan ping 3 to. Betul, pagi siang malam. Bojoku sedina ya mangan ping 3. Lah kok 5.000? Sing dituku kilo apa to be? Isu apa? Tuku energen. Pengganti sarapan bergizi regane 1.500. Awan makan siang. Duit ijek 3.500. Mongko awan iki yo jek butuhke maem. Betul. Awan yo mangan. Lah mangane apa? Oki jelly drink. Penunda rasa lapar regane 2.000.
Sisa pira kuwi? 1500. Lah sore ya butuh maem lho nggih Mas nggih. Sore yo mangan. Lho lah carane piye mangane? Tukokno promah. Mengobati penyakit mah genep iso bertahan 1,5 tahun. Alhamdulillah. Sehat. Piye to wingi opname. Amin. Kok seneng nek kancane bojone mlebu rumah sakit kok iso. Oh kowe ku ya sing ngawur ya kowe kuwi to Mas. Nggih, to. Wong ki nyambut gawe ki saling terbuka dalam rumah tangga bentuk apapun. Betul. Mula kaya belione Mas Agung kalian Mas sing dadi dokter ing Mas Rianto. Mas Rianto ki iso sukses. Mergo beliau itu tidak meninggalkan bapak ibu. Mergo napa bapak ibu wong tua niku pangeran katon. Nggih. Kita padha karo waliden. Betul, biru waliden. Nggih, donga sing paling mandiki dongane wong tua Mas. Ibarate wong tua nyuwun sewu lho. Wong tua niki padha karo mripat. Kok ngeten Mas Lindro? Mripat anak niki padha karo jempolan sikil. Maknane Jempolan sikil kesandung jegruk mripat ngetokke eluh netes ngrasake melu ngrasake nangis. melu ngrasane lara terus nangis. Nangis. Ya apa ora? Nek wong tua kuwi Kaya padha karo mripat. nek anak Jempolan sikil saling berhubungan. saling berhubungan. Umpama jempol sikil kesandung jegeten Mripat melu ngrasake netes. mergo berhubungan. Saiki tak walik. Piye? Nek mripat nginceng wong adus nyapo jempol sikil ora ngrasakne apa-apa. Sik. Balenono Mas Lindro, balenono. Sik to, omonganmu to. Jempolan sikil kaya anak, mripat kaya wong tuwa. Lah. Jempolan sikil kesandung ngantek geten, mripat melu mili Mergo hubungane anak karo wong tuwa. saiki tak walik. Nek Pak. mripat nginceng wong adus jempol sikil kok ora meru ngrasakne apa-apa. Jai, Bro. Mas, kowe iki aja kucuk lho. Sing tak karepne iki ora ngono. Piye? Mergo wong tuwa kuwi luwih apik tinimbangane sing enom. Betul. Mudeng Ah. ora gundul. Lah lho kowe iki. Jarene sapa sing tuwa luwih apik? Gitu, Mas. Leres. Wong tuwa niku pengalamane luwih kathah. Gitu. Terus Yo pengalamane luwih akeh wong Dahare tuwa. uyah luwih akeh, Mas. Betul, mesti iki menang sing tuwa. Sing tuwa wis tau enom, sing enom rung tau dadi wong tuwa. Leres lho Mas Lindro nggih? Betul, Mas. Ah. dadi sing tuwa luwih apik timbangane sing nom. Betul 100. Jenengan ngerti sengkuni. Ngerti. Nom napa tuwa? Tuwa. Nek Puntadewa Puntadewa enom. apik endi Puntadewa kali sengkuni? Ya Puntadewa. Lah ngono kok jare apik sing tuwa. Sampeyan dari dalang cap apa sampeyan iki? BBB. Ayo pikiran apik sing tuwa apa apik sing nom? BBB. Mas. Kowe nek nyai contoh ki aja wayang to, Mas. Lah iya. Nek meni contoh ki aja wayang. Lho iki kenyataan lho Mas. Tapi nek wayang aku gak trimo. Gak trimo? Meni contoh ki nggon panganan. Contoh. Panganan ki nek tuwa luwih enak tinimbangane sing enom. Contone Pelem nek tuwa, legi nek enom, kecut, jeruk nek tuwa, legi nek enom, kecut. ya apa ora? Iya, Semangka nek tuwa, legi nek enom, sepet. apa nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom. Ra nggih to, Mbak Cangi? Leres. Nah, niku nek diembakne panganan kuwi luwih hebat, luwih cocok. Monggo diembakne wayang iki ora cocok. Dadi panganan apa nek tuwa? Luwih Enak. enak tinimbangane sing enom. Betul. Kuwi wis pasti. Pasti. Aku tak takon ya. Apa? Kowe wis tau mangan jangan bung. Dul gundul. Apa? Pelem nek tuwa, Legi nek nom kecut, jeruk nek tuwa, legi nek nom kecut, gedang nek tuwa. legi nek nom pahit. Sepet. Ya pahit kan sepet. Apa nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom. Lah Dul, ya aku gundul. takon, wis tau mangan jangan bung. Kowe tau mangan apa urung? Wis, Gawene saka apa? saka pring, Mas. Sing digawe pring nom apa pring tuwa? Ya pring nom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyogrok cangkemmu pisan ngono lho. Dirungokno tenanan iki dipirsani Bu Haja Saminah kok. Kowe ora ngerti nek tuwa kuwi luwih larang. Nggih napa mboten? Leres. Tuwa niku luwih larang, luwih aji. Contone Mas nek tuwa Wow, larang. larang. Nek nom murah. Murah. Ya apa ora? terus Sepeda motor nek tuwa antik regane Regane mumbul dhuwur. larang. Larang. Nek saiki rada murah. Rada Kayu murah. jati nek tuwa Larang. nek nom murah. Murah. dadi sing tuwa Larang. timbangane Sing enom. kena omongi. Piye neh? Kowe wis tau ning gone Gunung Bolo. Sawedok kono nek tuwa ki malah ora payu. Nek sing nom-nom ki malah larang. Ra kancane Pasetianto kowe. Wong iku sing cah bayi nuturi wong tuwa kowe iku. Lah wong kowe tuwa ya kocruk kok
Koclok-koclok Lah niki lho nyuwun sewu, wis tak Nggih. kandhani lho, Mas Andi, kowe nek pengin sukses kaya panjenenganipun Mas Agung, Mas Riyanto. Paling iki tilikane nggone bapakmu. Nek bapakmu sik urip mongko bapake rampun kabundut. Nggih. Niki putrane sapa Mbah Sandirana? Mbah Sandirana pelawak. Lah nggih, tak kok nyekar ning kuburane bapake. Nyekar sesasi nek gak itu setahun sepisan. Lah kok nyekar kok kleru, Mas? Nyekar kok kleru iki piye jlentreh, Mas? Kuwi anak capopo tondol gundul. Kleru piye? Kowe lek nyekar kae bapakmu kae kleru, Mas. Kleru piye? Tak omongi ya. Nah. Bapakmu ra kuburane kene. Lah ngopo sing mbok sekar kok kene? Lho. Mongko kene kae kuburane ngatemi. Anake kok ora hafal piye to ki? Lah yo, Pakku kuburane ndi? kuburane kene, Mas. Sing tak sekar. Kene Kene kuburane ngatemi nyekarku jam piro? jam 4 sore. Anane jam 4 sore aku nyekar ning pakku, tapi sing tak sekar kok ngatemi. Mergo nek jam 4 sore bapakku dolan ning ngatemi. Pakmu, Dolan ning ngatemi. lah ngatemi ki apane, Pakmu? Gendahane to. Hei! Tak dongane sakinah mawaddah warahmah. Seno. Kok wis mati kok gendahane lho. Lah nek dongane kok kuwalan. Anak-anak kok kocruk, Mas Andi, tak omongi tak kandhani ya. Iya. Nek kowe iki pengen nyekar karo bapakmu golek dina sing apik. Lah. Dina apa? Malam Jumat. Malam yang mulia dalam agama Islam itu adalah malam Jumat karena malam penuh barokah. Sapa sing ndonga malam Jumat bakal disembadani, bakal dituruti karo Gusti Allah. Lah, Nyekar sing apik niku malam napa? malam Jumat perintah agama. Pergi Mergi yo malam yang mulia dalam agama Islam. sampean ketara ora tau melu pengajian. Loh, melu terus pengajian malam Selasa malam Jumat aku melu Ora terus. tau melok istri gak sah. Istighosah. Ya istighosah. Istri gak sah iki to. Ya, Istighosah. Istighosah. Tandane Mas iki. Piye? Justru sing dilarang kali alim ulama kuwi nyekar ning gone leluhur dinane malam Jumat. Kowe aja ngawur lho. Malam Jumat ki sunah Rasul lho, Mas. Apik lho. Elek. Kowe dikecrek karo mui lho. Malam Jumat itu malam yang jelek untuk nyekar ning gone leluhur. Lho, lah kok iso? Kowe ngerti tembang iki? Heeh. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat ku mulih ning omah. Lah nyapa kowe yayakan ning kuburan, Arep gendak siti kowe ya Hey! karo katemi. Malam Jumat gak entuk to? Ora entuk malam Jumat ki mbah-mbahmu sing saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbah sampeyan wis mati kan mulih ning omah. Lah nyapa sampeyan karo bojone sampeyan yayakan ning kuburan? Arep golek nomor sampeyan, yo. Arep golek pesugihan ben dalange laris. Itu, Bro. Mas. Malam Jumat gak entuk tak golekno dina sing pas. Ah, Apa? golekno dina- Malam Minggu kaya ngene iki nggih to, Mas? Malam Minggu. Malah koclok. Lho, malam prei apik to. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Mbah-mbahmu sing wis mati gendaan kabeh. Kuburan sepi. Wis ngomong karo kowe ra nek bare bocah kocruk iki. Koclok kowe. Lah nyapa koclok-koclok ngomong kalau kok kowe iki ngomong ki kene iki malam hari ini ndongake karo bapak ibu sing Dongane enggak. sapa? Dongane apa? Ayo. nggih kula dongane namung apa? saged ndedonga mugi-mugi keluarga agung Ibu Haja Saminah Ramli tansah diparingi seger kewarasan, Amin. rezekine lumintu Amin. kagem Bu Haja Saminah kuat momong anak putu, putra-putrane iso sukses, iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Amin Amin, ya Allahumma Rabbal amin. alamin. Sapa ngerti sok ben bariki wayangan malam hari ini beliaunya remen, beliaunya seneng ditimbali ditekakne ning balik papan. Wah, iya. Wis tau ning balik papan. Urung. Numpak pesawat? Iya. Pesawat sing rupane ijo kuwi, Pesawat apa kuwi? Siliting. Citylink. Citylink. Oh ya Iki lho. Siliting apa Siliting? Nyuwun sewu, Mbak Cangik, Mbak Nggih. Limbuk niki Kados pundi? bintang tamune ra kuwadah to niki. Nggih, no. Iki rame Mas Andi, rame Slendro. Iya. Itu kan to. Bisa sinten iki? Niki kok beda dhewe pakaiane? Lho niku sing diantu-antu kali Bu Ramli. Kuwi. Mbak Prigel. Oh, asal jumeneng, Mas. Lho ya dijeneng nen. Ngadeg. Sepotin. Sepoti. Sepoti sing gumyak yo. Gumyak yo. Dicepoti yo. Yo, ho ho ho. Ayo. Yo, ho. Wah, jaran nih, jaran. Yo, ho. Oh,
nabung iki ora iso karo Pak Wanto bendina nabung ngono kuwi nek limbukan. Jarane lanang apa wedok, Bi? Jarane. Mbuh kene. Wah. Ya cacah iki mbok ngrumangsani. Apa? Pak Wanto iki sapa? Lagi. Lah Pak Wanto dapukane apa ora ngerti to? Dapukane apa iki? Sewan gamelan. Oh alah. Lurah gong to tiba. Tak kira ya apa. Mboten. Ayo, pane kok tengak tinggu. Oke, nggih. Iki pangane ditanya. Wah, selamat malam wilujeng dalu, Mbak. Nggih, selamat malam Mas Slendro. Piye kabare sampean, Mas? Alhamdulillah sehat. Sehat toh? Lah sampean pripun? Alhamdulillah sehat, Ji. Mas. Kalau wau saking dalem jam pinten, Mbak Prigel? Kula wau saking dalam jam 7 Mas Slendro. Oh, sampean jam 7 to? Nggih. Piyambakan apa kalih ingkang garwa? Kalih ingkang garwa Cak Slendro. Alhamdulillah. Inggih. Sak menika dalem pundi? Kula Kediri. Oh, sampean asli Kediri ya, nggih? Nggih. Nyapa to Be kok Nyapa ta, Be? Krek rai Terus iki. wong ngomong iki. Raiku ditabrak bis bagong. Lah nek wong ngomong nyapa gundulmu ning kono lho nyapa. Sing kleru sampean iki wong Jawa kudu ngerti sopan santun, unggah-ungguh. Lah aku apa kurang santun to, Mas? Masih nyuwun sewu sampean ku nek ngomong nek kenalan ku mbok yo sampean ku aja ngene lho. Lah terus piye? Mokon piye? Aku karo Mas Lendro iki masku lho ya. Iki kaya adikku dhewe lho. Iki sebagai orang tuaku kan ya perlu dihormati ya Mas ya. Iya, lho. Sugeng dalu selamat malam Mas Selamat Lendro. malam, Mbak Prigel. Piye kabare sampean Mas? Sehat. Kowe malah kaya pitik ngendhok. Tapi cek ngendok piye? Mbok tulung anu diganti. Sampean ku energik iku ngerti tapi mbok ora usah mengguri tapi mengarep. Lho. Mengarep Mas Lendro, pripun pawartosipun? Lho, tak penak to. Dangu mboten panggih Mas Lendro. Lho, Oh, diubah. diubah. Jadi ben rada soft ngono ya Mas ya. Nah, Sugeng dalu Mas Lendro, piye kabare sampean Mas? Apa sampean yo sehat Mas? Aku ning kene sehat Mas Lendro. kowe aja ngene-ngene. Lah jiremu pokoknya ngarep. Kok kowe nek ngene-ngene Pak Setianto kok ngisor jane prigel kae ngapa? Kok malah diingeti kok so. Aku bingung Ini ngarep menyapa dulu sama Mas Akbar. Iya. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Prigel Sugeng Pangayu dalu. Anjar Wening. Inggih, sugeng Lama dalu. Tidak jumpa dipertemukan di dusun Ngene iki lho, Pe. di Kecamatan Bandung, Kabupaten Tulungagung. Cono ta Mas? Tangane Lah nyapa to mau kenalan jarene mau kon kenalan. Salaman niku salaman tuh cukup di sini sudah cukup. Lah, ora usah nyedak nek pengen nyedak mbok kono ning warung. Apalagi Cukup lah ngene Lah kan ngraketke kekadangan to Mas. kan Aku wanita ora gedok nek ngene. iya, aku karo Mas Akbar ki bek ngene lho. Lah, Arep mangsa dhewe lah ya ngene ya Mas ya kanca Kental kental ngene ya, kanca kental. Kanca kental ngerti ora kanca Lah kental. nek saliman ngene iki lho. Wes Loh. kecel omong-omongan. Wilujeng dalu selamat malam. Apa kabarnya Mbak Oh, Prigel? baik Mas sampean piye Mas? Wow, baik sudah. Tadi Alhamdulillah. sudah makan? Sudah sama ya wis mangan to Mas. Sudah makan. Aku ngene lho Mas. iki Kaya jagongan ning gone warung wae kok. pancen iki cah iki kaya nganu, Mas, kaya Ya Mas, saking akrab ya, cedakku akrab. karo Mas Akbar itu. Tapi adat unggah-ungguhe ku ditata Oh, ngono, iya. Dalang kok dijangkah lho. Lho pancen timbangane begagah omongan karo wong Jawa. pancen iki Akbar iki lagi kangen karo sinden-sinden ngene iki, Mas. Oh, ngono iya. Iya, Mas, yo. Ayo no. Itu interaksi itu wajib. Mbak Prigel luar biasa loh. Luar biasa nih. Piye, Mas? Lagi urung-urung wis joget jaranan. Jaranan. Itu kan ikon Tulungagung. Nyanyi, suarane yo hebat. Hebat. Lagune yo apik-apik, wis dirilis ning gone YouTube. Heeh. Sering gawe konten. Betul. Ki ora moming nyanyi, Mas. Lah apa? Lho ketoprak yo hebat lho iki lho. Apa iso? Lho seniman multi talenta yo kaya Seniman hari ini memang harus dituntut seperti itu ya Mbak Prigel ya Mas Lendro ya. Harus lah Mas ya. Nyanyi kudu iso, ketoprak sithik-sithik yo kudu iso. Saged Lho. Harus Iso ya, Mas Lendro, harus Mas roll Prigel on ya Mas ya. Saged, no. Roll on. Roll on. all-round. Oh, harus loron. Roll on itu kabel piye kok iso. Dicoba
Lho, kowe gak percaya to? Lakone apa sing pas, Mas? Iki lakone sing pas ya Minak Jinggo no, Mas. Minak Jinggo Ratu? Iya, kok kok Minak Damar Wulan Ratu. Damar Wulan Ratu Minak Jinggo. Iya. Dapukane sapa? Ya sing dapuk aku sutradarane. Kowe dadi apa? Lho, aku biasa no, Mas, sing dadi cerita no. Apa? Dayun no. Oh, aku Damar Wulan. Lho, Damar Wulan kok gundul iki. Masa bar Damar Wulan elek. Damar Wulan telek. Damar Wulane bar kemo gitu ya, Mas. Kanker. Tau apuk kowe. Kowe ya Minak Jinggo no, Mas. Aku Minak Jinggo. Iya. Kowe Aku Dayun. Mbak Prigel. Aku berarti sapa? Kencana Wungu. Kencana Lah Damar Wulane. Lho, Damar Wulane ya sing bagus to, Mas. Beh, aku mbok kon ngetoprak. Gawean kuwi sakeh dalang kok mbok kon ngetoprak barang. Iso ngetoprak? Lho. Cobi jajak ngetoprak mlakune piye? Jajak delok saithik wae. Mlakune ngetoprak piye? Dapuk sapa iki? Damar Wulan. Nah, yo, tak kene sudut. Nah. Damar Wulan jajak mlaku. Alah, alah. Iya. Damar Wulan kaya kena tipes ngono lho. Sik to. Piye? Gagah Damar Lah Wulan. ya gagah, Damar Wulan ganteng to. Lah iki gak tau ora. Oke nih, iki. Tangannya dibuka loro. Dodom buka. Bokong ngedet. Ngedet sithik wis rit. Ngono lho. Lah, buka dodone sek ngene. Nah, ora mlaku. Malah kaya Malah kayak mau setruk iki lho. Suarane Damar- Suarane piye suarane? Iya, iya. Iya yi. Kurang gede, kurang gede. Iya yi. Kurang gede. Iya yi. Kurang gede. Iya yi. Kurang gede, kurang wibawa. Iki opo? Ya kan Damar Wulan ya. Damar Wulan. Nah, ceritane Ceritane Minak Jinggo teko ning gone Kencana Wungu. Betul. Terus Kencana Wungu diuber-uber, akhirnya dirangkul, akhirnya Minak Jinggo etok-etok gelem. Sing moh iki kok Ya aku gelem dirangkul iki. kowe tak. Iki tapi Damar Wulan karo Kencana Wungu padha senenge. Aku sek kuwi keri. Oh, keri. Kowe ligesel. Kowe kudu ngadeg ya Mlaku ora iso njaluk ngarep. Ya ini kudu metu ya aku. Yo, tadi sapa sih yang metu iki? Iki kula tak oyak-oyase ora gelem terus kok marani sampean njaluk pertolongan sampean. Njaluk Oh, iya. tulung. Terus perang ya. Ya perang. Suaramu piye? Ha kene sik. Ya apa? Suarane no. ben bindeng no. Ayo. Ya. Minak Golek Jinggo pangan ya. samplok. Ayo. Pancen iki ya pas kok, Be. Kita ceples das. Matane mak padha neker. Suarane piye? Suarane. Ayo. Piye ngomong, Mas? Ya ayo. Ayo. Pinter-pinter ape. Ayo kene guri. Iya. Iya. Tok lah. Tuduk. Kene Mas. Au. Kowe iso ngeprak kok ora? Kentongan. Sewoi. Toprak kok sapa? Kowe toprak kok sapa iki lho? Lah ora pangkling ya aku. Apa iki ana mawongan mlakune ditata. Nah, mlakune. Ayo mlakune. Sikile kurang begar. Lah, tangane malang kerik. Malang kerik. Kalau aku padha lek karo iki aku. Gak wis. Ora. Minak Jinggo mlakune piye? Mlakune no. Nah, ngono kuwi. Minak Jinggo mlakune Yo ngene iki piye? Minak Jinggo mlakune. Oh, Minak Jinggo mlakune ngono. Iya. Ketoprak ndi wi? Ketoprak kono daerah Pati sikile iki rada gejek sitok ngene. Lah ngono lho kok yo. Sikil Minak Jinggo ora ngerti mlakune. tak tutuk esuk ben anu Cik tak wapuk ya. Iringane jojo-jojo ya. Tutuk tulung dak tak jleng ngono ya. Oh ya. Matane ya cangkeme kendenge iki ditabuk. Kok iso gur cangkem. Mas jane yoga pas arep tahlilan mosok gawe iki lho. Iki Tutuk tulung dak tak jleng. iki bocah cilik lho Mas. Ayo. Oke, kompak. Luar biasa. Iki ketoprak apa to jenenge? Wis ketoprak sageleme jenenge Astra Budaya. Pisan gas. Api. Iki awake dhewe noprak apa dadi pocong? Wis to menyesuaikan iringane. Api ya tapi.
Nyong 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 nyong. Piye lho rae? Tapi Teri. Wis to meneng ae. pinten. Pancen golek pangan yo ngono kuwi kowe nek gak nganggo kuwi malah sesuk ora iso. Iki kaya garwaku Kencana Wungu yo. Napa bener lho rae? Oh. Waduh tegane klopo itu lho rae. Becane sing duwe bojo. Tegane klopo kuning, Becane sing iso nyanding yo. pring kuning mangklung ning kali. Sapa wonge sing ora pengen ngetok lho rae? Lencir kuning merak ati. Sapa wonge sing ora pengin nyipok. Cuwi pok mek katon sauntune. Diajeng Kencana Wungu. Suwe. Maju-maju to. Biasa iki wong jenenge pinajing garwaku Kencana Wungu. Kluntung. Lah ben ketana gudi ketane. Piyai kok ayu nggih lho rae. Ayune kaya ngene Kencana Wungu. Ana apa Minak Jinggo? Pripun lho rae? Bocahe jablay. Jablek. Ketok wis suwi ora ketemu karo aku mulane dene semangat. Aku teko ning papan kene mergo kangen karo kowe. Aku gak kangen karo sliramu Minak Jinggo. Pripun lho rae? Bisa Mina? Wonten kamar kosong. Iso ketoprak tekan kamar Biasa wae aja kloget-kloget ngono. Lah aku kangen karo sliramu lho Minak Jinggo. Terus aku kon piye? Aku sesuai gila ta. Aku kon piye? Jakne. Aku kangen karo kowe. Minak Jinggo. Kencana Wungu iki kalem. Aku gak iso kalem aku saking kangenku karo sliraimu lho Minak Jinggo. Iki kok sliramu kok raimu. Kencana Wungune ke Gunung Bolo kata gitu. Piye-piye dadak sing biasa Kena kowe langgananku. dawuh apa Minak Jinggo ratu ya Mas. Iyong diajeng Kencana Wungu. Lho rae. Dawuh ana apa Minak Jinggo? Dayon. Dawuh lho rae. Calon bojoku wis gelem nyauri omonganku yo. Duwe IG pola lho rae. Ora duwe. Kowe lak kangen karo aku to, Dayon. Aku kangen karo sliramu Minak Jinggo. Samina. Saminah lho. Dayon aku di omah. Lah ya bayar aku ora ketekan mbok. Ngapunten nggih Bajang, ngapunten nggih. Niku ora kecluk. Aku eling-eling Bu Saminah. Nom-nomane mesu wayu kaya ngene Bu Saminah. Dawuh lho rae. Manut tok anu slendro-slendro Pak Dik. Piye? Ana apa? Iki lho slendro. Slendro Mas. Slendro. Ganti dulu. Bocah kaya toren ngono. Ngene. Lho rae. Tak gandrungi sik ya yo. Iya. Kencana Wungu. Rukun Islam. Gandrung lho Mas. Gandrung ya tembangnya sing. Mas iki cedhak masjid lho. Iku kepeleng lho Mas kok rukun Islam. Gandrung kok rukun Islam. Nadyan wujud temong peksi. Ayo Kencana Wungu manut tak pek. Oh, iki lho. Pripun lho rae? Aku ditawani yo. Neng aku aku kan cah pondok. Ana toprak kocah pondok. Wis mualaf dek. Agawe takline pronto. Manut to tapek bojo ya Kencana Wungu. Iki lho Mas. Dayon. Yun, Piye lho rae? tukok nondok Jawa ya. Enake ndokku piye lho rae? Moh. Nek jarene kangen to Mas. Ya Mas Sebagai istri kan aku kan yo. Sampeyan iki moh. Sampean ki moh. Aku mah karo kowe. Moh kok moh aja ngono to. Iki lho. Iku jenenge nawakne. Kuwi nawakne jeneng. Alus, pengen manis yang semak. Manut to ya wong ayu. Iki wis tak gawakne hadiah 3 pilihan salah siji. Napa mawon lho rae?
Apa? Sing nomor sepisan nomor 1 ya kuwi Anis, loro Prabowo, 3 Ganjar. Mas Pilihan. Wapuk wis bar wis biyen. Wis bar lurae. Aku mari KPPS lho Mas, aku eling-eling kan. Wis pilkada wis. Nganggo tabel Bawaslu. Wis suwe nggon kula lono manut ya kencana wungu. Iki lho Mas, sampe nok panggah ngono tak wehne nya. Hei, Lah aku risi lho Mas, panggah dikonane wong moh bareng apa panggah digandronge. Sampeyan jadi kencana wungu gelem. Apik iki lho ketoke. Kencana wungu kuwi padha karo kencana wungu bar dintep tawon no. Sampeyan ku jual mahal, ora kok terus pasrah. Lah aku risi panggah mbok kono mbok dulak-dulak sebagai wong wedok ya harga diriku ya piye. Ya tak wehne pisan ta ya to Mas. heeh bener. Ketoprak yo ngono kuwi ya Be ya. Ketoprak ya ngono iku aja to minak jinggo. Aja diuper-uper. Diuber-uber. Iya. Wis suwe nggon kula lono manut ya wong ayu. Emoh Kang Mas. Aduh, rambutmu kang ngemak ngembang bakung. Alise miji timun. Alis sok miji timun iki. Nanggal sepisan. Nanggal sepisan. Janggutmu nyatis, sikilmu meletek. Sopo to sing ora katut karo kowe? Mas, sok sikile mlethek lho. Ya, Cuk. Alise nanggal sepisan, irunge mblukang semende. Nah, Bokonge Be. wah bokonge nyigar nyigar jambe. Bokonge semampai. Nawon kemit lho. Nawon kemit. Eh. Kok mau? Alus manis yang semakin. Oh, coba ganggu yo tapuk bukan kowe. Aku Slendro ngisro wae kowe. wis suwe nggon kula lono golek isi podang jenah manut karo aku yo. Emoh Kang Mas. Apa aku kurang elek? Iya. Apa kurang bagus? Kurang bagus. Kowe njaluk apa waton kowe kelakon dadi bojoku bakal tak turuti kencana Lho wong. Be sing dindene omongan iki Be. Mergo aku salah sawijining nalindra kang sugih bondo sugih Bandung Mas Picus Rajabro bakal tak tumplek blek ning sliramu waton piran njaluk pudel lintang remban karo tabsop pinangkane mulai kojo kecewa atiku dadi wong ayu tapan. Omong kok kentekan ambekan iki lho. Omong sampe kentekan apa sih wit iki jan. Ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo kencana wungu Ono apa? manut dadi bojoku Emoh Kang Mas. yen tak gawe kanthi cara alus kowe tetep nampik karo katresnanku apa ya kelakon kudu taruh do paripeksa ning papan kene kencana Kesuwen wungu lurae. Aku mau karo kowe Kang Mas. Damar Kencana wulan. Damar wulan aku tulung ana damar wulan. Ana apa ya iki kencana wong kok mlayu-mlayu gawe kagete pun Kakang. Minat jinggo panggang nguber-nguber aku wae damar wulan. Kowe ora nafsu karo minat jinggo? Aku wegah karo minat jinggo damar wulan. Lah nyapa penyebabnya kok kowe mau karo minat jinggo? Elek. Elek. aku sing ngongkoni Pak Mubarok Hei, nyapa barang kok tekan pakku barang iki lho. Bapak Minat Jinggo Mangsaku. Dadi Minat kowe Jinggo mau ki nek kowe dirudok paripeksa. Aku mau sapa kowe ngadeg kok Lho, damar oblek. damar wulan. Damar wulan. Marulan. ngadeg no wong gede Tuluk. Oh, panjenengane kok perwira lho Gustine. Kok nganti garwa panjenengane pun digonjak sanesipun priya. Soy. Tuk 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 sepana yen marai damar wulane gedhi kok Tak adepane wong ayu. cilik ngono kae bojoku Nuwun sewu. nyapa kok Mbak Pe Panjenengane iki ampun gonyak karo nyuri mutiku lho. iku swaraku goblok dayane biasa aku mau iso bakon ngomong dadi sapa Nyuwun sewu. Apa? Damar wulan. Kepiye? Panjenengan menika yen gonjak kalih garwanipun Gusti kula sing boten trima. nah Ki bojone Minat Jinggo. Betul. kae bojoku
ning Minak Jinggo sok sangsaya suwe senenge karo aku. Arep ngopo? Sik sampean kok seneng Minak Jinggo? Lho, seneng karo Kencana Wungu. Wow, dene lan jeruk minum jeruk tibane. Wow, lagi ngerti pantesan duwe pacar putus terus. Sapa be pacare be? Hei, Mantap, ya. hop. Ki ketoprak. Yo, ketoprak yo. Nyuwun sewu. Aku yo ketoprak. Damar Wulan. Kondisi. Yen panjenengan ra iso tak sandek, laden ana aku ya be ya. Piye to joyoke goblok. Wong bagus, tapi ala tumindakmu. Kok iso lho? Kae ngono bojone sapa? Bojomu? Lho, iki kene calon bojoku. Ngopo kok Penasaran, terus kowe demenan karo calon bojoku? Sak pinter-pintere sing naleni panggah pinter sing ngudari. Yen ngono kowe wani karo aku. Apamu sing tak wedeni entek wedine kariwanine. Oh, jajal kesaktiane Minak Jinggo. Nggih lurahe. Dene lurahe. Ayo lurahe. Yo. Oh. Hai. Tulungan iso ngajak. Kekunci sikilku dhewe. Ya. Hai. Hot. Hai. Nyapa? Nyuwun donga Jaluk pengestu ibu. Oh, ibumu. Iya. Hai. Ya. Iku sing menang sapa? Sing menang sing duwite akeh. Sing menang duwite akeh. Oke. Iya. Kampanye. Hai. Hop. Hai. Hai. Kakean pola. Hot. Hai. Ayo, perapatan. Hai. Perapatan. Hai. Yo. Hai. Melayu kowe. Damar Matane Wulan. matane kae lho. Matane musuh ning kene kok. Musuh meneh urut. Endo dene. Ki. Pateni kok ya. Oke. Up. Ha. Hit. Oh. Hai. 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 Up. Ya. Hit. Oh. Tak. Up. Ya. Up. Ya. Hai. Ya. Up. Ya. Tok. Kene yo mek ngono tok wae lho. Rung Kowe tau diapa-apa. ndelok ketoprak apa ora? Apa? Ketoprak koclok piye? Sapa? Kowe tau nonton ketoprak apa ora? Sing mati ra Damar Wulan Culuk koclok. Sing mati kowe lho Sing be. mati sapa? Minak Jinggo. Lah karek ngene wae. Oh alah. Koclok iki kok. Wong kok angel iki sadurunge niku Mbak seneng-seneng Bu Beliaunya- Saminah kalian keluarga, kalian Nggih. Parianto, Mas Agung, Nggih. terus Mbak sinten? Mbak Ega Putra Kang Kaping nomor sepisan. tunggal nggih. Mas Lukman. Oke, Mas Kaksuran Lukman. minggateng panggung Mas nggih. Monggo. Ikil dijampingi ya. Iya, Mas. Mohon izin boten ngira-ngira hormat kula kagem Bajah Sarminah Bajah Saminah, monggo Mas Rianto, Mas Agung. Kale putra ingkang nomor tunggal. Monggo Ibu. Awake dhewe rada jemput rono. Oh, no, ya, ayo. Mbak Prigel nyuwun sewu. Ibu dipun papat. Oh nggih. Monggo Ibu. Mriki Mbak badhe munggah Mbak ketinggalan. Resiko luhuring ayatnya kalsane Gusti rase kula sungguh kame Mas TB, Mas Akbar, Nggih. panjenengan pirsa apa ora? Ibu iki selalu mirsani wayang setiap malam lho. Wow, hebat Mas hebat. beliaunya tuh wonten Kalimantan, Balikpapan. Balikpapan. Beliau selalu memantau wayang kulit. No. Nggih. Wilujeng dalu Bu Saminah. Wah, ali-aline sampean gaul. Gede. ngatos nggih Bu nggih kalih Andik niku. Iki
Selamat malam Mantan Wilujeng copet. Dalu Ibu matur sembah Arep tak nuwun colong Ibu. Sami-sami. Sampun paring rezeki kula kalian kanca-kanca Astabrata. Mugi-mugi Ibu pun paringi panjang yuswa, sehat walafiat. Amin. Pripun Bu mirsani wayangan dalu punika kinten-kinten seneng napa mboten Bu? Seneng lah. Remen nggih? Iya. Nyuwun sewu wonten rencana dipun timbali teng Balikpapan mboten Bu niki Bu. Pripun Bu? Gampang. Gampang nih. Insyaallah, nggih. Ora nganggo Mas Andi nggih. Nggak bisa janji. Oh, Nggak nggak bisa janji nggih. Nanti Alhamdulillah tak, sementing nggih. sehat seger waras terus nggih Bu. Amin. Amin. Insyaallah nggih. Nggih, wah alhamdulillah. Anu dangu mboten wasul tulung agung nggih Bu nggih. Sering. Sering Oh, ya? sering. Ibu setahun sepisan mesti tindak wonten tulung agung. Oh iya wah kula nembe pirsa jenengan pisan iki Bu. Mangke nyuwun anu nggih IG-ne nggih. Nyapa tekon IG barang lho. Iki apa? Arep tak DM. Dik. Arep njaluk transferan kowe nggih. Ibu nyuwun sewu nyadong duka ingkang kathah badhe ngersake tembang napa kalian Mbak Prigel. Nggih, heeh. Nggih Ibu iki raose seneng banget lho Mas. Tenan, malam Mas. hari ini apa ditenggani dulur-dulur mriki saha keluarga, Heeh. sanak family. Saken tembang napa Bu? Aku ada tembang spesial kagem ibu, Mas. Napa Apa tembangipun? niku? Ya, iki Bu. Napa, Bu? Oh, sudah. Sudah. Oh, nggih. Ini ada bawa sithik ya ta. Iki spesial kagem ibu. Apa? Jenengan Apa, mireng Mbak? nang nggih, Bu nggih. Nggih. Sedikit saja. Oh ya, Pelak napa slendro Mbak Prigel? Selok, Mas. Oh, pelak. Pelok. Pelok, selok. Slendro, Mas. Oh, slendro. Ya. Coba Radi pelak. nengah mawon nggih, Bu nggih. Nggih, nyun sewu. Ah, nyun sewu. Ya. Mangga Mbak Prigel. Nadaripun Nadare, Mas. Nadaripun. Ibu Saminah Ram. Sarmino kleru lho sampean. Sinten, Bu? Enek ere lho, Mas. Sarminah. Oh nggih, Bu Sarminah. Ibu Sarmi Nasa Tuhu. Ibu Sarminah satu. Iya, Mas. Sampun kasam badan. Sampun kasembadan. Sampun Tegesnya apa, kasembadan. Mas? Sudah Terlaksana. Dalang akbar ditimbali. Dalang ditanggap. Nanggap dalang akbar. Akbar. Menika Terus? nadare Ibu Sarminah Nggih. ya toh. Terakhir. Kula Prigel dan juga ada Mas Slendro. Komplit. Aku Kula Mbak Prigel, ada Mas Akbar dan juga ada Mas Mas Slendro. Slendro. Komplit. Nggih, Leres to Bu komplit. Sarminah. Alhamdulillah. Lah aku. Lah kowe gak roh. Lah kowe sing ngakon rene sapa? Sing nimbali kowe Nek sapa? Mbak Prigel, Mas Lukman. Ya, Koko lantaran Lukman. Ibu Sarminah. Betul sekali. Lah, aku- Mas Akbar Ayo ditelepon. telepon Pak siapa? Lukman. Pak Lukman juga. Sampean Mas. Sama Pak Lukman Sama punya Pak- iya. permintaan dari beliaunya. Lah kowe Kowe sapa sing sing nelpon sapa ayo kowe rene? Loh, mbuh. Lah kok lho kok mbuh Aku diomongi Mas Akbar. B, aku tanggal 14. 14 Desember. wayangan ning gone 14 Desember wayangan ning ngene Suruh Kidul Bandung Tulungagung. Oh. Lah kowe nggih Mas siap. Lho. Artinya teko rene. Aku kan gur ngabari tok. Loh, Aku dalang ning Suruh Kidul, aku dalang ning Lujon kene. Lah sapa sing kon awakmu rene? Nek Slendro jenah tak celuk, Nggih. Mbak Prigel tak rawuhke. Lah sampean napa kok tekan kene? sampeyan ngandani kula mek kon delok tok to. Ngabari aku nek dalang. Ngabari tok, Lah Be. nyapa dadak macak barang? Mas, sampean bilang katut. Katut ngapa Bu? Nanti timbali katut. Lho, mangke katut ora diblonjo nggih padha mawon. Sik, kita sik. Ayo. Petunge piye iki? Anu Bu, jenengan nyuwun sewu, jenengan anu Bu ngebel kula sekedap mawon Bu. Tak krik kok
ngaten lho Bu. Kula ben ayem Bu. Ya iki anu, ya iki lho. Niku Bu, panjenengan bel Bu. Sampai kering ngaten jenengan pateni kula mun ayem Bu. Penting jelas lho. Ora, tapi yo Kancane Mary, kancane telepon dhek ora telepon Mary. Ibu itu semuanya dianggap keluarga kok, Mas. Betul, Termasuk betul, staf betul. data awake dhewe. Aja sumelang. Nggih, tenang mawon. Lagunya napa? Lagune napa niki Mbak? Lagunya apa, Bu? Requestnya? Heeh, monggo, Requestnya monggo, tadi monggo. ke Koluman. Napa Mas Lukman? Apa Apa kok? Lukman? Lagunya apa kok? Lagunya Ibu kok. Apa kok? Kira-kira sing ngaku ra iso yogane raruh ngono lho. Iya kok. Iki lho. Nggih. Napa? Mas Lukman. Lagunya, wah sampean gelangnya kok nyerawin gitu Mas. Iki arep njaluk nek iki gitu. Napa? Hati-hati Ayo, lho niku Mas Lukman. lampok lho. Oh, podang kuning. Oh, podang kuning. Uler kambang. Oh, Nggih. nggih. Nggih, Oh, podang kuning. ya. Siap, spesial Ibu. Oke. Oke, spesial Ibu. Kita joget bersama ya. Oke. Langsung irama seragenan apa langgam riyen Mbak Prigel? Seragenan mawon. seragenan, Ben oke, gayeng oke, ya, oke. Mas. Siap, Kalih siap, siap. nyuwun sewu Mas Akbar. Pripun, Mas Mawi Lendro? Sing ngaturi Mbak Sinta kalih ngrencangi Ibu aja. Oke. Oke, ayo Mbak Sinta. Ayo Mbak Sinta. Pundi sinten? Langsung wae ditarik seragenan Mbak Prigel Ya, bersama monggo. Mbak Sinta. Yo. Nyuwun sewu Coba. Mas Akbar. Apa? Mawi Bu Aja menika mboten kersa joget. Nggih, nggih, nggih. Mboten kersa joget. Namung paring tali asih. Oke, Tali asih. siap, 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 siap. Nggih. Nah, yo, sampun nggih? Nggih. Telepon niki sakniki napa benjing nyanyine? Ya. Apa kok? Oke, siap. Ibu mboten kersa joget, Mawi Mbak Ayo. Sinta diaturi. Oh, sih. Nih, oma. Kan sih lah. Ah, siap. Oto batu walung lah. Usaha terus, usaha. Siap, Siap. kok. Sukses selalu sehat. Terima kasih ya kok. Ya kok, heeh. Masya Allah, nggih. Monggo. Yuk, Tembangipun podang kuning. monggo langsung irama seragenan. Tarik. Yuk. Nyapa ruwe. Hey! Ayo. Asal berada. Ayo Mbak Tiga. Ayo. Ora kerasan keluyuran anggolek sing tak sayang mobang miteragonku goleki ora krasa esuk awan ganti wengi man yen ngati liya kanyawa kleyang tak sawang menclok ning ngepang kencangan tarin desa kakadewan sareng ngecet dheweke kalih penclokan agawe
bengi ora bakal nganti liya kang nyawang leyang tasawan mencelok ning ngepang rasan santarin disaka satu malam sering ngeceh dheweke pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manis tiba bunga yen kelakon nyandek selirane bakal hatiku kagiwang liyan yen si podang andudut tati kepranan hatiku sang saya dedra nejanani sepi aku Terima kasih. Mbak Prigel. matur sembah nuwun Ibu. Mugi-mugi sehat selalu. Nggih, matur nuwun. Panjang yuswa. Lancar rezekinipun Ibu. Amin amin Allahumma Matur sembah nuwun. amin. Salam keluarga. Matur sembah nuwun Bu Sarmina nggih. Nggih, nggih. Ini kohnya. Nah, ki mbok bilih ngersake malih. Oh nggih, matur sembah nuwun. Oh ya, nggih. Terima kasih banyak, Bu. Matur nuwun, Bu. Nggih. Tur suwun kula dereng Bu. TB karo Sendro gak Matur sembah nuwun Bu Sarmina. Matur sembah nuwun, Bu nggih. Nggih, matur suwun sedaya pamirsa mawi via streaming Mas Betul. 3.200 pasang mata yang menonton pada malam hari ini. Oh, ngaten nggih. Luar Betul. biasa. Luar biasa. Kuwatah sangat pamundutan. Nggih. Saking Mbak Triatmi. Monggo. Nganu Mbak Prigel. Dalam. Dengan satu lagu yang bernapaskan musik ya.